Satriipun tumuju wonten ing sasana beksa nyuwun berkah pangestu sagumbara sepuh ingkang sami lenggah. Sami hamber kaya kiripun menika ganti Mas Margono Mbak Yuparsini. Kakonge karya ruci. Ugi sedaya ingkang hang lerehi keluarga Cinaket Bapak Sigit. Mas Kasno. Mas Riyadi. Kirti saking Klogo. Yo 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 yo. Nato agung ingkang Pak Mul Muji saking Randu, Pak Ening RT. Thank you.
Mangke posisi beksan dipun pindah Mbak Darmin majeng ngaler majeng idul. Ugi sekecil gaibun Pak Hartono saking Tateng Sarumbungan Pak Lasimin Mbak Minggun Mbak Warjo saking Blandungan. Tondo cetok ngalilo kapireng suaraning gongso kadang-kadang rahayu kerboko marendomu. Ika ngarso hamba bareng uling ketawang merdini ninggahipun putri Solo. Juga tobek san wilangan ongko kali. Kaprasi ngebat beksan kaprajen. Uksaripun sagung para sepuh mini sepuh pamong pangbating projo pamong diso langgu-langgu menjadipun bapak lurah pandu lurah desa kandang sapi jroning kendeng natut lamane ugi sedaya ingkang handherekaken hang om yungi hang lerei kunes ingkang sampun ngasta wujudipun awala beksa panjenenganipun Pak Sarpin ningkat sido mulya kang sabi panjenenganipun Pak Sabi Miayam saking Pandian majeng aler majeng idul panjenenganipun Simbah Warjo Blandungan jati mulya mandingan ngawon pawito karanganyar manis Babur jat nom loko
tindak tandu aja ninggal tata krama Raden aja wasesa marang mringgang sukma Hey!
monggo Pak Senen saking Talun. Para Kimin. Amin. Bapak di warung. Bang Adio saking Dukuh King Lor, Mbah. King Lor. Katon manis
bebungea yen lakon nyanding slirani.